Akhirnya dekne melu lungguh nduk majelis kono iku, ya melu selawatan, ya ngrungokno ngaji, ya oleh kotaan. Sampai acara selesai. Duite isih digembol ae. Pulang malam dia tidur terus mimpi. Faro'a qasran fil jannah min dhahabin wa zabarjatin. Dia melihat ada istana. Dia melihat ada istana di surga yang terbuat dari emas, lantainya dari berlian. Dia kepengin masuk. Begitu dia datang dekat dengan istana itu, di stop sama penjaganya. Stop! Mau kemana kamu? Aku pengen masuk ke istana itu. Tiket. Aku lo pengen nyengunguk toh. Gak oleh. Tiketnya mana? Tiket apa? Lah duitmu 30 juta itu. Ibumu lak wasiat sih. Duit 30 juta jangan kau gunakan kecuali kepada hal yang paling baik. Lah tadi malam kamu kan sudah ketemu hal yang paling baik. Kenapa duit masih kamu gembol? Itu tiket untuk masuk ke istana ini. Tangi geragapan. Ya Allah, ternyata aku tadi malam udah ketemu majelis yang terbaik. Berarti sudah waktunya aku mentasarufkan wasiat dari ibuku, duit 30 juta ini. Kenapa masih tak gembol? Maka pagi harinya dia langsung nyari yang ceramah semalam. Jadi duit yang 30 juta tadi langsung disusul nih dikekno sing ceramah, ora dikekno sing mimpin sholawatan. Disusulno demi untuk ikut hormat acara maulid. Soalnya karo malaikat sing Joko mau dijagani, didhawuhi ngene, yo duitmu 30 juta iku tiket. Nggo mlebu rene. Carane tasarrufno nggo acara maulid. Lah kowe ning kono melu ngaji apa ora? Nderek. Melu sholawatan apa ora? Nderek. Entuk berkat apa ora? Angsal. Kowe nyumbang? Mboten. Lah iku kowe oon. Duitmu 30 juta. Nggo maulid. Langsung isuke disusulno dikekno penceramahe. Malam hari berikutnya asli ki serius. Malam hari berikutnya dia mimpi lagi melihat istana yang sama, indah, terbuat dari emas, lantainya berlian, dan dia dipersilahkan masuk bersama ibunya. Itulah hikmahnya. Andaikan duit dikasihkan kepada yang mimpin ceramah, mungkin belum jadi tiket. Keliru. Andaikan dikasih yang mimpin sholawat, ngono lho. Ngene iki malah salah ngomong aku. Yo pintere dekne iku lho kok duwite iku disusulne nanggone sing ceramah, ora sing mimpin sholawat. Bu, lho sampeyan niku sak sagete Bu, mosok setahun sekali lho nggo maulid. Sampeyan mampune 100.000 ya 100.000, mampune 1 juta 1 juta, mampune 10 juta 10 juta. Lek kaya Abah Yunus sih minimal 1 M, minimal. Ngene iki Az-Zahir kalau Abah Hamzah ya kudu ditambahi. Minimal. Nek ora tambah ya ora imbang kok. Lho nek kelase sampeyan 100.000, 500.000, nah kelase Abah Yunus ya 1 M. Ngono lho. Nek kelasmu 3 M, mumat mencret. Wes, pokoknya ngene wes. Duh, setengah rolas. Terus, ya wes, saya tak tambahi titik engkas, cek adil. Bejo untung, ayo aku kan onok khole titik, onok nyinggung soal maulid titik. Wes. Gak usah bahas politik, pol-polan itik-itik tambah keri kabeh. Wis pokoke tetep guyub rukun ngoten nggih. Wis ngene. Bejo sampeyan dadi umat Muhammad iku bejo. Bu.
Kabeh nabi ki lho cemburu karo umat Muhammad. Kabeh nabi ki cemburu karo umat Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi cerita, malaikat Jibril itu pernah mengumpulkan seluruh malaikat, kemudian malaikat Jibril dawuh, berarti mau'idhah hasanah disampaikan oleh malaikat Jibril yang mendengarkan semua malaikat. Ya ma'syarul malaikah, he para malaikat, sampean jawab apa? Dalem ngono lho. Anggepen sampean ki malaikat, ya. Aku cegak dhewean. He para malaikat. Zahir mania yang di belakang, kapan sampean ngomong dalem insyaallah dadi bolone malaikat kabeh. He para malaikat. Absyiru, absyiru, absyiru. Bergembiralah kalian semua, bergembiralah kalian semua, bergembiralah kalian semua. Akhirnya malaikat-malaikat do penasaran. Halah ya Jibril, ada apa wahai Jibril? Ada kabar gembira dari Allah. Ya, li'annallaha qad kataba asma'akum fi diwani ummati Muhammad. Karena sesungguhnya Allah telah mencatat nama-nama kalian semua termasuk bagian dari umat Nabi Muhammad. Malaikat kabeh langsung alhamdulillah, saking senenge fasajadu syukran lillah ila yaumil qiyamah. Semua malaikat bersujud syukur kepada Allah, sujud sampai kiamat, saking senenge digolongno dadi umate Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, yang paling menggembirakan para nabi itu adalah besok di akhirat para nabi semuanya oleh Allah ditetapkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sampeyan dadi umate Kanjeng Nabi ket mulai teko kandungan modele babar pisan gak seneng. Biasa ngono modele, dikandani ibu-ibu sampean ki umate Kanjeng Nabi wis suwe. Mergo sampean ora ngerti, Nabi Musa itu pernah mengajukan proposal 12 kali kepada Allah. Ditolak kabeh karo Gusti Allah. Ya Rabb, ajidu fil alwah ummatan al-akhirun as-sabiqun. Ya Allah, aku melihat di Lauhil Mahfud itu ada segolongan umat, mereka lahir ke dunianya terakhir tapi balap mendahului masuk surga lebih dulu daripada seluruh umat yang ada. Maksudmu apa wahai Musa? Ij'alhum ummati, jadikan mereka sebagai umatku ya Allah. Jare Gusti Allah, enggak sah, enggak. Lah lajeng mereka siapa? Wong tambak sawah iku. Sing ora ngantuk. Ya Rob, ki proposale Nabi Musa sing nomor loro. Nenek rolas tak critakno kabeh, ya sampai subuh engko. Ajidu fil alwah ummatan kaffaratu dzunubihim khamsu sholawatihim ij'alhum ummati. Aku melihat di Lauhil Mahfud ada umat yang sholat 5 waktu bagi mereka menghapus seluruh dosa-dosanya. Jadikan mereka umatku ya Allah. Jare Gusti Allah, enggak. Lantas mereka siapa? Wong tambak sawah karo wong Bojonegoro. Mereka umat Muhammad. Nabi Musa ki lenger sampai digambarkan hatta ka'annahu yatamanna Musa ayyakuna min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampai koyok-koyok Nabi Musa ki lenger gak usah dadi nabi gak apa-apa wis. Aku gak usah dadi nabi gak apa-apa. Sing penting aku diakoni dadi umat Nabi Muhammad. Lho ngono sampeyan kok gak bangga ki lho. Halo.
Mergo Kanjeng Nabi khairul anbiya, kita dicap sebagai khairul umam, umat yang terbaik. Para jamaah, 5 menit terakhir, Kanjeng Nabi itu dijadikan sebagai uswatun hasanah, contoh yang baik dalam seluruh aspek kehidupan kita. Makanya oleh Allah Kanjeng Nabi itu dijadikan sebagai manusia yang sempurna baiknya. Sifat basyariahnya, sifat manusianya Rasulullah itu nampak supaya mudah dicontoh oleh umatnya. Beda dengan Nabi Isa. Kalau Nabi Isa itu sifat basyariahnya nggak nampak sehingga susah dicontoh. Kanjeng Nabi niku ya dahar, ya ngunjuk, ya ngelak. Khutbah kok kesuwen, ceramah kok kesuwen, ya ngelak. Sholawatan kok sawi, ya lapar. Iki wis rada ngempet. Loh, Kanjeng Nabi ku ya sehat, ya tahu sakit. Kenapa dibikin sakit? Supaya bisa dicontoh. Wong waruke nek lara, ya apa carane? Nyontoh Kanjeng Nabi. Loh, Kanjeng Nabi ya nikah, punya istri, punya anak, berkeluarga supaya bisa dijadikan contoh bagi kita. Rasulullah ya kerja, kecil menggembala kambing, remaja dagang. Jadi Kanjeng Nabi ki ya kerja, gak mentang-mentang dadi nabi pengen apa-apa karek njaluk nang gone Gusti Allah, pengen duit ngatong, Allahumma duit, gak. Saiki kadang-kadang sik tas dadi ustaz tingkat RT gak gelem kerja, jagakno amplopan. Halo? Siapa ngomong kaya sing ceramah? Ngawur, aku kerja rek. Sangkingane sampean gak roh ya gak kudu tak umumno. Anggitmu aku njagakno ceramah tok. Arek 2.500 lebih sing melu aku, mangan kabeh. Njagakno ceramah tok. Ya gak cukup, wong Kaji Yunus ya gorong nyumbang. Rutin maksudnya, nek beliau membantu ana apa niku sayur, bumbu, beras wis sering wisan. Matur suwun Pak Kaji, tapi ya tambahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek Kanjeng Nabi nek ranti dhuwit ya utang. Cek kenek dicontoh wong tambak sawah, nek gak ndek dhuwit ya utang, aja nyolong, aja ngemis. Ngono Bu. Cek kena dicontoh. Paham tak gak sing iki? Lek Nabi Isa itu gak kena dicontoh Bu, karena Nabi Isa itu sifat basyariahnya gak nampak. Coba dipikir ta, mau sampean nonton filmnya. Kanjeng Nabi punya ayah, punya ibu. Lahir yatim, ayahnya udah meninggal, diasuh ibunya Sayyidah Aminah, kemudian diasuh sama Halimatus Sa'diyah, kemudian diserahkan ke kakeknya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib wafat, diserahkan ke pamannya Abu Thalib. Sampai remaja Rasulullah menggembala kambing, kemudian berdagang, terus menikah dengan Sayyidah Khadijah. Bisa dicontoh. Lenek Nabi Isa, Nabi Isa ki sifat manusianya nggak ditampakkan sehingga angel dicontoh. Lahir nggak punya ayah. Ibu Nabi Isa asmane sinten? Maryam. Sayyidah Maryam itu sekalipun nggak pernah disentuh laki-laki, tapi hamil, punya anak. Coba lek nyonto ya apa? Lah kok ana perawan tambak sawah meteng terus mana kan nok bapake ditakoni tangga-tangga, "Lih, iki kok meteng gak nok bojone?" "Kan aku tiru Siti Maryam. Iku perawan gendeng." Gak kena dicontoh Nabi Isa itu. Umur 3 atau 4 hari ketika digendong sama ibunya. Iki masyarakat kan do protes. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Hei Maryam, bapakmu ki apik-apike wong, ibumu ki apik-apike wong, bapakmu kiai, ibumu bunyai. Lho kon kelakuanmu kok kaya ngono?
kamu hamil di luar nikah, kamu mengandung anak zina, kamu melahirkan anak zina. Sayyidah Maryam enggak jawab. Fa asyarat ilaih, sambil menggendong bayi Isa yang baru umur 3 atau 4 hari. Sayyidah Maryam cuma isyarah, nyuding tok. Sutingen. Iki umpama diungkapkan dengan kata-kata, takono dhewe nang areke. Lah masyarakat malah bingung. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi shabiya. Ya apa carane aku dikongkon takon nduk gone bayek lho, ya apa carane? Aja ngawur ta ya Maryam. Wong bayek kok dikongkon nakoni. Lah kok muni to, Bu? Qala inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Bayi umur 3 dina neng. Inni abdullah, aku kawulane Gusti Allah. Lek nyonto ya apa? Lah kok ana bayine wong tambak sawah umur seminggu digendong moro-moro muni inni abdullah, diceblokno ambek ibuke tinggal mlayu. Nabi Isa iku lek kepengin apa-apa gak ada kerja. Pengen panganan teko langit. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Glodak panganan logor. Nek nyonto ya apa? Lek Kanjeng Nabi kan kerja. Gak ndek duit kerja. Butuh nemen gak ana duit utang Kanjeng Nabi. Kena dicontoh. Nabi Isa gak nikah. Membina keluarga bahagia. Contohlah Nabi Isa. Gak iso. Ya apa carane wong Nabi Isa gak nikah? Nabi Isa juga kena dicontoh. Budal nang langit sampai saiki lo gak balik-balik. Ya apa arek iku? Lo gak kena dicontoh. Lah nek Kanjeng Nabi kan berangkat mari Isa, gorong subuh wis mule. Kok menengoh iku. Aku yo gak paham kok arek iku lo gak mule-mule. Lho nek nyonto ya apa coba? Nek Kanjeng Nabi Isra Mi'raj mari sak berangkat, gurung subuh wis mule. Lah Nabi sakit mulai iko lho berangkat. Sampai saiki lho gak mule-mule. Jarine meneh mule-mule nek wis kate kiamat jarine. Kate mateni dajjal jarine. Meneh kabare ngono. Lho lek nyonto ya apa? Membina keluarga bahagia. Contohlah keluarga Nabi Isa. Nabi Isa gak rabi. Lek nyontoh Kanjeng Nabi iso, Kanjeng Nabi rapi, bolak-balik. Iki gak wani. Wedi mara tuwae. Sebelah yo gak wani. Halo? Halo? Misale iki. Ana gak krungu aku. Misale yo ana wong nganggep gak nikah iku rumangsane ajarane Nabi Isa. Akhirnya dekne melu-melu gak nikah. Iki lek menurut aku mubadzir. Alate nganggur. Mosok cuma gawe nguyah-nguyuh tok. Ya panas, Bro. Ngono lho. Lho nek Kanjeng Nabi kena ditiru. Lahir dalam keadaan yatim. Yo nyatane saiki yo akeh arek yatim iso ditiru. Nek sasi Muharram Abah Yunus nyantuni arek yatim sak pirang-pirang. Arek yatim dikelompokno diunggahno panggung ngono kae. Wes kei bingkisan, dikei sembako, dikei pakaian, yo klambi, yo sarung, cap mangga. Tambah duwe, arek yatim seneng sampai ana arek cilik ndok ngisor panggung di pangku ibune nangis. Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku gak dipanggil, Bu. Aku pengen yatim. Jare ibune, kono ngomong bapakmu dhewe. Ya mbah bapakmu kok gak matek-matek. Lek Kanjeng Nabi saged dicontoh. Karena Rasulullah sifat basyariahnya nampak. Kaya ngene iki lho, Bu. Halo. Jamaah manusia sing ceramah manusia. Kebayang nggak misalnya sampean jamaah manusia sing ceramah malaikat Jibril,
sing mimpin sholawat malaikat Israel. Kebayang mboten? MC ini malaikat Malik. Kebayang mboten jenengan kira-kira? Lho. Hadirilah tambak sawah bersolawat bersama majelis taklim dan sholawat Az-Zahir yang dipimpin oleh malaikat Israel dengan penceramah malaikat Mungkar dan Nakir. Dugi mboten sampean? Umpamane iki umpama kok sing ceramah iki malaikat, umpama ya kan malaikat wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Malaikat gak bapak, gak ibu, gak mangan, gak ngombe. Dadi yo pokoke tuan rumah ki yo gak atik nyawisi mangan, ngombe, gak atik berkati, gak atik nyangoni nek malaikat. Nah, pengumuman Anwar Zahid niku mboten malaikat. Dadi yo mboten malaikat. Mboten malaikat. Nek sing mimpin sholawat iki rontok mambu-mambu malaikat. Dadi umpama cara gak dikeki yo gak apa-apa. Kan wis rontok-rontok mambu malaikat. Kita ini uang, apa Bu? Kita ini uang, apa Bu? Ya, namanya uang kuwi mesti ana apike, ana eleke, nggih napa nggih? Ndak ada orang yang sempurna di dunia ini, Bu. Jenengan kalau pengen suami yang sempurna, gagah, ganteng, pengertian, tanggung jawab, sabar, loman, sak njalukmu dituruti. Sampeyan pengen punya suami seperti itu, mati yo dhisik. Mergo eneke ngono ku cuma ning swarga. Lek ning donya ki ya ana apike mesti ana eleke mesti ana. Mangkane sak apik-apikmu nek pas nglakoni apik aja rumangsa apik, sebab ing dalem apik sing mbok lakoni iku ana barang sing ora apik. Baleni. Ngene iki lho kata-kata ngene iki sing larang. Sak apik-apikmu nalika nglakoni apik aja rumangsa apik, sebab ing dalem apik sing mbok lakoni iku ana sing ora apik. Understand? Ya saiki tak kei contoh. Bu, misale ana wong ngemis, nyuwun sak welase. Nyuwun sak welas. Sapa ngomong pantes no? Tak sampluk lambemu pisan. Iki contoh sayang. Nyuwun sak welase. Terus sampean paringi duit 100.000. Ngapunten, niku apik napa apik? Astagfirullah, ra nyaut. Sampean itu yang paling deket sama aku, Bu. Makanya aku dari tadi menghadapnya ke sini terus biar agak bisa komunikasi, biar nyambung. Maunya aku tuh nyambung sama yang belakang sana loh, tapi terlalu jauh. Kamu yang mewakili. Maka semangat dong. Lah aku mau nyambung sama yang sebelah sini meskipun deket tapi mbidek kabeh ngono. Watu kabeh. Gregeten aku kok. Jengkel pol nih. Ini loh yang kamu yang deket. Ana wong ngemis, sampean paringi dhuwit 100.000, apik napa apik? Sing banter apik napa apik? Oke, tapi ing dalem apik kuwi mesti ana eleke. Apa sampean lali? Mazalar rajulu yas'alun nasa hatta ya'tiya yaumal qiyamah wa laisa fi wajhihi muz'atu lahmin. Wong sing senengane ngemis jalukan iku meneh dina kiamat datang dalam keadaan di wajahnya enggak ada dagingnya sama sekali alias jadi tengkorak. Kenapa raine dadi tengkorak? Sebab ngemisan, sebab njalukan. Kenapa kok njalukan? Sebab kuli nombok kei. Berarti sampeyan punya peran membantu wong iku raine dadi tengkorak.
Halo? Loh, makanya aku lak ngomong, ing dalem apik sing mbok lakoni kuwi mesti ana eleke. Sekali lagi. Ana wong tambak sawah. Iki bose iki. Bose sing lemu rontok gendut iki. Jenenge Kaji Rudi, niki dulur kula. Mpun umroh balak-balik kalih kula, haji nggih nderek kula, tapi ya mbayar dhewe-dhewe. Mbok anggap aku dibayari iki, gak blas. Ya mek bareng ngono ae, ya kapan-kapan dibayari. Misale iki pas mlaku-mlaku, ngono Pak, moge motor gede lho, kan duwe dhek gobayang. Terus ana warga tambak sawah ngetutur kemulan jakete iki tulisane Zahir Mania. Ditakoni ambek bose, "Loh, sampean kok lapo?" "Awakku panas. Aku mau bengi ku mari melu sholawatan ambek Azahir. Masuk angin. Awakku panas." Ketepaan nih. Sik entenono ditukokno parasetamol. Iki lho sampean nombe sak banyune pisan. Bareng diombe alhamdulillah jodoh. Langsung adem awake waras. Ngapunten. Kaji Rudi niki sae napa sae? Sing banter sae napa sae? Sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa sae? Kok kaya disaksekno ape budal nang kuburan. Sae. Zahir Mania sing panas awake mau diparingi parasetamol karo Kaji Rudi, awake adem dadi waras apik. Tapi apa sampean ora tau krungu hadis humma yaumin kafaratu sanatin? Loro panas sedina iku ngelebur dosa setahun gara-gara parasetamole Kaji Rudi. Arek mau dosane setahun ngentok gak sida dilebur. Umpama arek esek panas dosane setahun lebur, ya nek panase mek sedina, lah nek panase 5 dina kaya dosa 5 tahun gara-gara parasetamol arek iki. Paham mboten? Sing sebelah kene sitok engkas. Lek sampean weruh wong sing menurut sampean elek, aja pisan-pisan sampean elek-elek. Mergo ing dalem perkara sing sampean anggap elek iku ana sing ora elek. Baleni? Mbah. Padahal kata-kata ngene iki asline larang lho asline. Kedawan. Ayo asline sampean sing oon. Wis ngene wae, ngene ae Bu. Saman duwe bojo kereng nyengit gek medit. Isuk gorong sampean gekno kopi lo ngamuk-ngamuk. Wong wedok goblok. Wis ngerti liyane ngombe kopi gak digaekno, gak melek tamu-tamu, gak melek. Kopi. Wong lanang nang ngamuk-ngamuk, ngono ku wong lanang apik ta elek? Apik ta elek? Ngomong melek kok kaya dendam ngono modele. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita akan mendengarkan bersama-sama nasihat-nasihat tausiah Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau guru kita, orang tua kita, murabbi ruhina. Murabbi ruhina. Ya kan benar. Wa jasadina. Sahibul fadilah. Wasiyadah wal karamah. Almarhum wal maghfur lah. Sik to tak dongake dawa umure. Amin ya Allah. Pokoke kula donga khusus kangge beliau Ki Haji Anwar Zahid, sehat wal afiat panjang umur. Ya Allah. Tidak pernah bosan selalu tampil dengan saya dan Az-Zahir. Siap. Mugi-mugi istiqomah selalu. Amin sampai ya kita diperjumpakan kembali di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjang umur, sehat wal afiat, tambah sugih. Tambah ganteng, tambah bagus. Gak mungkin. Tambah gemesi bapaknya. Saudara Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Kita akan ikuti, kita akan dengarkan tausiah Mau'idatul Hasanah, nasihat yang akan disampaikan oleh beliau guru kita Al-Mukarram Ki Haji Anwar Zahid. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini karena memang jamaahnya nggak jawab salam, apa karena telinga saya yang budek ya? Yang belakang terutama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin Al-mujtaba wal muqtafa Wa ala alihi wa ashabihi Ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Sadatal ulama Al-kurama Wal a'izza Wa sadatal habaib Al-fudala. Para kiai, bunyai, para habaib, para sesepuh, Fadilatul Mukarram Romo Kiai Haji Miftahul Akhyar, Rais Am PBNU, Bunda saya, Bunda Nyai Hajah Ainur Rahmah, pengasuh Pondok Pesantren Putri An-Nuriyah, para kiai dan bunyai yang lain, ada Sayyidil Akh Gus Akhfas, Gus Ahmad, semuanya yang kita ta'zimi, kita mohon restu, kita mohon doanya. Spesial si ganteng yang bersuara merdu, paling mahal seluruh Indonesia, guru kita, idola kita, pembimbing kita dalam mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, guru saya, sahabat saya, Fadilatil Habib. Siapa ngomong musuh sayang? Kita sekali waktu memang musuh bebuyutan, tapi sesungguhnya kita bestian. Fadilatil Habib Ali Zainal Abidin bin Segaf As-Segaf, matsa'anallah tula hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid dini wad dunya wal akhirah. Kita doakan beliau dikaruniai Allah panjang umur, sehat wa afiyah, kekuatan zahiran wa batinan, kesabaran untuk terus membimbing kita semua, khususnya Zahir Mania seluruh dunia, untuk terus menggelorakan semangat bersolawat dengan sebenar-benarnya solawat, solawat yang penuh ta'zim, solawat yang penuh mahabbah, solawat yang penuh dengan kerinduan, benar-benar mengharap syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh tamu undangan, tanpa mengurangi rasa hormat, tidak bisa saya sebut namanya satu persatu. Bil khusus Abah Haji Yunus, Umi Khalifah, Mbak Yuni, Mas Rudi. Saya dengan keluarga Abah Yunus, Mbak Yuni, Mas Rudi ini sudah seperti keluarga saya sendiri. Beberapa kali saya sudah nginep di rumah beliau. Bahkan kalau dihitung, saya ke keluarga Abah Yunus dengan keluarga Abah Yunus ke rumah saya, jauh lebih banyak saya ke rumah Abah Yunus. Mungkin skornya sekarang udah 17-3. Mudah-mudahan tidak kualat. Kemudian grup yang apa ini, saya lupa namanya. Sebagaimana tadi beliau lupa nama pondok saya. Yang paling saya ingat dan saya kenal cuma vokal terbaru yang paling ganteng, Bima Nawa. Kalau yang lain saya lupa. Mau Luki, mau Afi, mau Salim, saya lupa semua. Seluruh jamaah, malam ini kita mengungkapkan dan membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin menambahkan sedikit cerita
untuk menyempurnakan ilustrasi dari film yang tadi kita tonton bersama. Para jamaah, Gusti Allah niku mboten nate duka kados dukane Gusti Allah dateng Abu Lahab. Allah nggak pernah marah seperti marahnya Allah kepada Abu Lahab, sampai diabadikan dalam Al-Quran. Dan ada satu surat yang dikasih nama surat Al-Lahab. Sampai Sonnya ikut marah sama Abu Lahab. Lah iya, ini bukti saking bejatnya Abu Lahab. Itu ada satu surat dalam Al-Quran yang namanya surat Al-Lahab. Tabbat yada abi lahabiu watab. Dan ini bacanya nggak boleh biasa watab, harus mantep watab. Iki saking gregetne Gusti Allah tenggene Abu Lahab. Manusia sebejat Abu Lahab itu besok di akhirat udah jelas-jelas dinas neraka selamanya. Itu setiap hari Senin khuffifa anhul adzab, siksanya diringankan seringan-ringannya. Kenapa? Karena Abu Lahab seumur hidupnya pernah bergembira mendengar kabar kelahiran Nabi Muhammad, dan senengnya Abu Lahab itu cuma sekali ditambah toktil, nyaut sekali ditambah moseng mburi kurang banter. Senenge Abu Lahab kuwi cuma pisan ditambah sapa ganti toktol. Iki pasangannya toktil. Ketika Abu Lahab mendengar kabar kelahiran Nabi Muhammad, itu yang memberitai Abu Lahab, memberitahu kenaan Abu Lahab kok tahu ya, memberitai. Yang memberitai Abu Lahab itu budaknya sendiri, namanya Suwaibah Aslamiyah. Datang tergopoh-gopoh menemui Abu Lahab. Waktu itu Abu Lahab berada di samping Ka'bah, di depan patung Uzza. Yang tadi di film ada berhala gede yang ambruk tadi. Itu salah satunya patung Uzza. Di sekitar Ka'bah itu ada kurang lebih 360 berhala sesembahan masyarakat jahiliyah. Yang paling besar ada 3 patung, Latta, Uzza, dan Manat. Itu tadi kalau sampeyan cermat, ada yang gede yang ambruk tadi, itu Uzza. Abu Lahab waktu itu di samping Ka'bah, persis di depan patung Uzza. Kemudian dengan tergopoh-gopoh budaknya yang bernama Suwaibah ini datang. Pak Lahab, Pak Lahab, ono apa bah? Ponaan sampeyan wis lahir, Bu Aminah wis nglairke, keponakanmu sudah lahir, Ibu Aminah sudah melahirkan, bayinya laki-laki. Bener, ponaanku lanang. Saking girange Abu Lahab mendapat kabar berita bahwa keponakannya lahir laki-laki, lincak-lincak mencolot sampai jubahe Abu Lahab ki nyilingkap kabeh, ora krasa ndekne saking senenge. Iki mono film ora enek, makanya tak critakno. Terus Abu Lahab lari pengen segera melihat keponakannya, sampai lali sandale keri. Iki saking girange, saking senenge, spontan. Wong ibu-ibu
mau datang ke sini pengen deket sama aku, sama orang ganteng ini aja nggak lali kok, tetap nganggo BH kok, jilbabnya juga tetap dipakai kok. Loh, ini Abu Lahab saking girangnya, saking gubuhnya, sandale iki lho keri. Kemudian budak yang memberitai tadi, memberitai apa memberitahu, Suwaibah Aslamiyah langsung dimerdekakan. Suwaibah, kamu sekarang bebas, kamu sekarang bukan budak lagi, kamu aku merdekakan. Para jamaah, gara-gara kejadian itu seumur hidup Abu Lahab seneng sepisan ditambah tok til mendengar kabar kelahirannya Kanjeng Nabi. Itu Abu Lahab yang udah dinas jelas neraka selamanya, setiap hari Senin siksanya diringankan seringan-ringannya. Lah, yang datang di sini loh, ngapunten, senakal-nakalnya kalau dibanding sama Abu Lahab saya rasa nggak level lah. Nakalmu ini paling opo. Kalau yang sebejat Abu Lahab saja seneng mendengar kabar berita kelahirannya Nabi Muhammad padahal hanya sekali, apalagi kita yang punya iman. Seneng maulid berarti seneng kelahirannya Kanjeng Nabi, insya Allah bukan hanya diringankan siksanya, tapi dibebaskan dari siksa neraka. Amin Allahumma. Para jamaah, dalam kitab Ad-Dakhair Al-Muhammadiyah karya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, di situ disebutkan bahwa di antara malam yang paling mulia di dunia ini adalah Lailatul, Allah ya Karim, salon bantering ini kok gak krungu ya wong-wong. Lailatul Qadar, nilainya khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Sehingga setiap Ramadan datang, seluruh umat Islam di seluruh dunia selalu berharap agar mendapatkan Lailatul Qadar, terutama di 10 hari terakhir. Nabi berpesan, taharru Lailatul Qadri fi ashril awakhir min syahri Ramadan. Nilainya lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, dalam kitab Ad-Dakhair Al-Muhammadiyah karya Sayyid Muhammad itu ada disebutkan, ayyuhuma asyraf baina lailatul qadar wa lailati maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana yang lebih utama antara malam Lailatul Qadar, wis malam kok sek Lailatul. Iki aku tiru. Kula nate ngaji ten daerah Sragen. Ana wong duwe pitik iku tak takoni, niki pitik napa Pak? Oh iki pitik ayam alas. Dadi wis pitik isih ayam. Pitik ayam alas. Maka niki aku yang ngarani malam Lailatul Qadar. Lailatul niku wis malam. Tapi nek tak omongno Lailatul Qadar tok aku kuwatir sampean gak paham. Mana yang lebih utama antara malam Lailatul Qadar dengan malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya, halo, antara malam Lailatul Qadar dengan malam kelahiran Nabi Muhammad jauh lebih mulia malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Lailatul Qadar itu hadiah, sedangkan Nabi Muhammad yang menerima hadiah. Jadi Lailatul Qadar kuwi hadiah, Kanjeng Nabi sing nampa hadiah. Tolong dijawab, hadiah karo sing nampa larang pundi? Astagfirullahaladzim. Hadiah karo sing nampa larang pundi? Oh, larang sing nampa. Berkat karo sing nggawa larang ndi?
Oh, larang sing nggawa. Ibu-ibu misalnya anak sampean melu lomba terus dadi juara, dapat piala, seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Nah, pialane sampean gawa mulih tapi anakmu ilang, gelem, tetep lebih mahal sing nrimo. Jadi jauh lebih mulia Rasulullah daripada hadiah yang bernama Lailatul Qadar itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, kenapa lebih mulia malam kelahiran Nabi Muhammad daripada Lailatul Qadar? Sebab Lailatul Qadar tammat binuzulil malaikah. Lailatul Qadar itu kapan para malaikat termasuk malaikat Jibril sudah turun, selesai, the end, tamat. Kalau sudah selesai ya wes, begitu para malaikat turun bersama dengan malaikat Jibril, maka Lailatul Qadar the end, tamat, selesai. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha al-ayah. Nah, kalau malam kelahiran Nabi Muhammad selesai dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad ini manfaati barokai terus ila yaumil qiyamah. Nek Lailatul Qadar lamik suwengi iku tok. Begitu para malaikat bersama malaikat Jibril turun, selesai Lailatul Qadar. Tapi kalau lahirnya Nabi Muhammad, manfaatnya, barokahnya terus ila yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, dengan mengikuti hormat maulid, kemudian ada tumbuh rasa cinta kita kepada maulid, cinta kita kepada Nabi Muhammad, insya Allah sedaya sing rawuh niki ahli swarga. Insya Allah sedaya sing rawuh niki ahli swarga. Saya berani mengatakan seperti itu dengan satu dasar. Kanjeng Nabi niku nate sare ten dalemipun Sayyidah Ummu Hani. Sinten? Sing banter sinten? Mbah kuwi jenenge bojone Mbah sapa ngono. Lho, iki ceritane serius. Kanjeng Nabi niku nate sare ten daleme Sayyidah Ummu Hani. Ketika Rasulullah tidur, Sayyidah Ummu Hani memperhatikan dan mendengar Rasulullah itu senyum-senyum sendiri sampai 3 kali. Kanjeng Nabi sare kok tertawa senyum-senyum sendiri, itu karena malaikat Jibril datang memberikan kabar gembira untuk umatnya. Lah nek wong tambak sawah turu kok ngguyu dhewe, kuwi nglindur. Bedanya itu. Begitu Rasulullah bangun, ditanya sama Sayyidah Ummu Hani, "Ya Rasulullah, ada apa Hani? Ma abhakaka?" Saya tadi memperhatikan dan mendengar ketika tidur panjenengan itu senyum-senyum sendiri 3 kali. Apa yang membuat engkau tersenyum? Apa yang membuat engkau tertawa wahai Rasulullah? Nabi menjawab, sami'tu syautan ghariban. Aku mendengar suara aneh Ummu Hani. Aku mendengar suara aneh dan suara itu merintih-rintih.
Suaranya seperti apa? Halo? Ya Allah, gak direken aku. Aku mohon waktu sebentar aja kok. Tahu aku, kamu maunya bersama dia terus kan? Fasa'altu Jibril. Kemudian aku bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadzal saut?" Ini suara apa wahai Jibril? Jibril menjawab, "Hadza sautul jannah, hiya tashtaqu li ummatik." Ini adalah suara surga wahai Rasulullah. Surga sedang gandrung, surga lagi kangen sama umatmu. Lah suaranya seperti apa? Suarane ngene. Saman tirokno bareng-bareng, sing gelem nirokno insyaallah termasuk orang-orang yang dikangeni surga. Sing ra nirokne mbuh ra tanggung jawab aku. Pokoknya suara itu merintih-rintih ungkapan kangen. Suaranya begini, tolong ditirukan. Wa syauqah, bareng. Li ummati Muhammad. Sekali lagi ya. Wa syauqah li ummati Muhammad. Duh, aku kangen marang umat Nabi Muhammad. Duh, aku kangen karo wong tambak sawah. Duh, aku kangen karo wong waru. Duh, aku kangen karo wong Bojonegoro. Pekalongan ora katut. Suwarga ki kangen karo jenengan Bu. Sangkingane jenengan ora ngrumangsani. Sing dikangeni sik ngemol, sing dikangeni senengane blonjo online, sing dikangeni senengane COD. Nyatane sampean yo ora nang mangkat merono. Sampean ki diawe-awe karo swarga. Hei ibu-ibu tambak sawah nang mrene aku kangen. Lah sampean nek jawab kok moh engko dhisik. Aku rong wani budal merono. Para jamaah ngapunten nggih. Pantes kalau kita dikangeni surga. Ayo kita pikir secara logika mawon. Nabi Adam alaihi salam niku kalih Gusti Allah cuma diulangi tentang nama-nama. Halo? Aku tahu nerangno ngene iki ana sing bantah. Mosok. Lah wong kaya ngene dapurane kok dikangeni swarga. Wis to, sampeyan ki walaupun kaya ngono dapurane, sampeyan dikei jimat karo Gusti Allah. Apa jimate? Kula sampean ki diulangi Gusti Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Bareng la pisan kas la. Mangkane iki sampean gak ero rahasiane. Kenapa lek di sela-sela sholawatnya Az-Zahir itu mesti ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampean gak ngerti rahasiane kok. Aku ngerti wong anak buah. Sampean tak ceritani saiki. La ilaha illallah itu miftahul jannah, kuncine swarga. Mulane pantes lek umat Nabi Muhammad ambek Gusti Allah diparingi hadiah swarga. La ilaha illallah itu disebut afdhalul dzikri, zikir yang paling utama. Kenapa disebut zikir yang paling utama? Soale la ilaha illallah itu zikir njaba jero.
Zikir yang paling bisa membersihkan kotoran batin, mensucikan kotoran-kotoran hati, membersihkan semua dosa. Makanya satu-satunya zikir, satu-satunya kalimah thayyibah yang bisa diucapkan, bisa dilafadzkan tanpa menggerakkan bibir adalah la ilaha illallah. Sampeyan ki maca la ilaha illallah gak atik ngobahno lambe sampeyan iso. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek zikir liyane, kalimah thayyibah liyane gak mungkin sampeyan bisa melafadzkan tanpa menggerakkan bibir. Orang mungkin sampeyan iso maca tanpa ngobahno lambe. Apa? Sampeyan ape maca Allahu Akbar tanpa ngobahno lambe? Coba Allahu Akbar. Sampean kate maca subhanallah lambemu aja obahno. Ayo. Subhanallah. Sampean arep maca alhamdulillah lambemu aja obahno. Dadine piye? Alhamdulillah. Ayo maca bismillahirrahmanirrahim lambemu aja obahno. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau la ilaha illallah tanpa menggerakkan bibir sampean bisa. Miliaran kali pun sampean bisa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini artinya apa? Bahwa la ilaha illallah ini memang betul-betul bisa membersihkan batin, membersihkan hati. Mulane aku setuju lek ana wong zikir la ilaha illallah diwaca banter, apa maneh potongan kaya sing ndoprok-ndoprok ngono ku. Pantese maca zikir la ilaha illallah sing banter. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Mergo batinmu regete ngentok. Hati kita itu berkarat, karate kuwi nemen. Iki ibarat wesi sing tayangan kae. Lek kepingin tayenge rontok, kae leh gedhekne kudu sing banter. Dok, dok, cek rontok kabeh tayange. Mulane iku mantep kok. La ilaha illallah rontok dosamu. La ilaha illallah rontok dosamu. Lu dosanya ngentok tayange ra karuan kok zikire. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwi padha karo wesi tuweyengen kepengin rontok tayange mek dituthukno. Tik. Tik. Ya gak rontok, apa maneh sing kodhong putih iku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku pirang-pirang pertemuan kok gak ketok mbak Ti, saya gak melu ta wonge. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jarene kate pegatan ta karo bojone. La ilaha illallah. Padahal bojone ki yo meneng lho rumangsaku. La ilaha illallah. Anjene sing ngendel yo mbak Ti kok asline. La ilaha illallah. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana, ki wonge klambine putih, kudunge putih. Iku jenenge tahlilan ganda campuran ya iku. Tahlilan campur rasan-rasan. Terus la ilaha illallah iku miftahul jannah, kuncine suwar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten nyuwun waktune sik. Nabi Adam ae lho Bapak Ibu. Karo Gusti Allah diulangi nama-nama. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam tentang nama-nama seluruhnya. Lek santri-santri gelem buka sarae tafsir Jalalain, tafsir Asy-Syawi, ten mriku disebutaken hattal fusah wadhirat. Sampai Nabi Adam iku diulangi tentang nama fusah, entut cilik, wadhirat dan entut akbar. Lho ten tafsire ngono. Adam, dalem, ini namanya matahari. Nggih. Dam, dalem, ini namanya rembulan. Nggih. Dam, dalem, ini namanya bintang. Nggih. Dam, dalem, ini namanya kembang. Nggih.
Dam, dalem, ini namanya terong. Nggih. Dam, dalem, ini namanya kulbis. Nggih. Dam, dalem, ini namanya wortel. Engko PN kabeh. Dam, dalem, ini namanya gedang. Dam, dalem, ini namanya apel jeruk. Nggih. Nabi Adam mek diulangi ngoten tok. Sampai diulangi dam, nek suarane tit iku arane fusah ya dam, entut cilik. Lah nek suarane dot kuwi arane dirot. Mangkane wong Surabaya nek ngarani entut berut. Dadi nek dot kuwi entut gede dam. Lah nek ces iku entut virus. Soale gak ono suarane tapi ambune gembradak sak RT. Nabi Adam hanya diajari tentang nama-nama, iku ambek Gusti Allah dikai hadiah kedudukan yang tinggi, derajat yang tinggi, sampai seluruh malaikat diperintah sujud tunduk kepada Nabi Adam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Yusuf alaihi salam karo Gusti Allah niku cuma diulangi ta'birur ru'ya, nakwili ngimpi. Fa'atahu Allah waziran, karo Gusti Allah dikei hadiah dadi perdana menteri. Padahal cuma diulangi nafsiri ngipi. Nah, wong tambak sawah wong waru ya juara nek kon nafsiri ngipi. Pinter-pinter wis iso to sampean. Ana wong ngipi untune protol, jarene kate ana keluargane sing lho ngono to. Ana prawan ngipi dicokot ula, jarene kate ketemu. Nah saiki nek ana rondo ngipi disundang wedhus, sampean aja ngremehno ngimpi lho ya. Orang kalau nggak percaya mimpi berarti ada satu disiplin ilmu dalam Islam yang hilang. Wong ayat Qur'annya juga ada. Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ngapunten. Orang yang nggak percaya mimpi berarti ada satu disiplin ilmu dalam Islam yang hilang. Nek sampean ora percaya karo ngipi, ojo riyoyo Idul Adha. Hari raya Idul Adha dan ibadah kurban itu adalah produk dari impian. Impiannya siapa? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Loh, Nabi Yusuf itu cuma diajari nakwili mimpi, iku karo Gusti Allah dikei hadiah dadi perdana menteri. Satu lagi, Nabi Sulaiman alaihi salam diulangi apa? Mantiqat toiri, bahasa verbal binatang. Iso omong-omongan karo manuk hudhud. Nek cara Surabaya manuk derkuku. Iku Nabi Sulaiman dikei hadiah kerajaan besar yang wilayahnya luas. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman pun nate pireng ceritane napa dereng? Ki Nabi Sulaiman tepak nyantai-nyantai di depan balairung istana. Itu ada pohon besar yang rindang. Nabi Sulaiman nyantai-nyantai di bawahnya, nyantai. Lah di atas pohon yang rindang itu ada sepasang burung derkuku yang sedang memadu kasih. Ini si cowok derkuku mengungkapkan cintanya kepada si cewek. Dek derkuku, I love you. Aku sayang sama kamu. Kata si cewek, Mas derkuku, kalau memang kamu cinta aku, buktikan mas. Tolong pindahkan susuhku itu. Susuh itu apa bahasanya apa susuh? Lah ya susuh. Itu susuhku dirubung semut mas. Susuhku dirubung semut dan kelangkrang. Tolong pindahkan kalau memang kamu cinta sama aku. Kata si cowok derkuku, dek,
Jangankan hanya memindahkan susuh itu demi cintaku padamu, jangankan cuma memindahkan susuhmu itu, kerajaan Sulaiman pun kalau kau suruh mindahkan akan aku pindahkan. Nabi Sulaiman kerungui gregeten, kurang ajar. Kerajaanku ape dileh karo manuk derkuku, diceluk manuke kau rene manut plek nang ngarepe Nabi Sulaiman, dicandak ndase cek, njaluk tak potes ndasmu, kerajaanku ape mbok leh. Nabi Sulaiman langsung ditegur ambek Gusti Allah, man sing diomongno cowok derkuku kuwi bahasa cinta man. Wong kuwi nek wis cinta omongane ra masuk akal ngono iku. Tonton kok wong nek pas jatuh cinta, demi cintaku padamu gunung yang tinggi kan kudaki, padahal menek ondo lo ceblok deh. Demi cintaku padamu lautan yang luas kan ku seberangi, padahal ora iso nglangi. Bahasa cinta ki bahasa ndak masuk akal. Intine Nabi Sulaiman ini diulangi bahasa binatang karo Gusti Allah dikei hadiah kerajaan besar yang wilayahnya luas. Nah kita diajari Allah miftahul jannah, kuncinya surga, la ilaha illallah. Pantese kula sampeyan ki mlebu swarga. Mangkane lek ana wong tambak sawah kok sampai gak mlebu swarga, gak pantes blas. Soale apa? Diulangi karo Gusti Allah kuncine swarga, la ilaha illallah bareng. Enak kula sampeyan dadi wong iki urip tahlilan, mati ditahlili bareng. Urip mati maneh, urip mati pisan kas, urip mati. Ibu jawab, jenengan sampun nate ditahlili napa dereng? Sabar, sekedap meleh. Gelem ora gelem sekedap meleh jenengan ditahlili. Nggih napa nggih? Hana caraka padha jayanya. Nah, monggo bathanga ki padha-padha ape dadi batange. Sedaya sing rawuh ten mriki badhe mati, nggih napa mboten? Iki ya sekaligus ngelingno mati wong ana acara haul sesepuh. Jawab, wong urip mesti bakal iso urip ya iso, sanggup urip kudu sanggup, siap urip kudu siap, gelem urip kudu gelem. Nek ora gelem mati aja urip. Ra usah wedi mati, tiwas wedi nek wis wayahe tetep. Sing banter to, tiwas wedi nek wis wayahe tetep. Ana wong urip kok wedi mati kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan kudu wani ngising. Padha karo wani urip kudu wani. Pun ngapunten, wong kuwi nek wis wayahe mati masih ora diapa-apakno ya mati, Bu. Ten daerah mriki wonten mboten tiang awane sehat, segar bugar tiba-tiba malam mati mendadak. Wonten apa mboten? Kuwi ora diapa-apakno. Ancene wis wayahe. Wong iku lek gorong wayahe mati masih diapa-apakno ya gak mati. Nun sewu. Lek wis wayahe mati masih gak diapa-apakno ya mati. Kathah kok wong turu gak diapa-apakno tibake gak iso tangi. Innalillahi. Tapi lek gorong wayahe mati masih diapa-apakno ya gak mati. Ana arek enom mlebu, dene ku putus cinta, wis gak betah urip, karepe kate bunuh diri, kate ngombe baygon, keliru seprit tok. Yo gak mati. Iki asli serius. Ana wong bosen urip, wis pegelen urip, kepengin mati. Soale mikir utang gak iso nyauri, mikir anak gak kena dituturi. Mikir bojo gak tau nrimo dibelanjani, mati. Dekne niat kendhat, akhirnya gelek tampar, sing gede sing dawa, cek lega. Menek wit Bu, sing dhukur celingkrik.
Akhirnya tampare dicancang ndek nggone wit iku, ditalekno gulune, set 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 set. Wis tepak iki. Saking kepingine mati, kate mencolot leren maca Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangaken hukume kadas cilik. Leh mencolot digetno Bu saking kebelete, gedabok gak mati. Soale tampare kedawan. Yo klengsreh kok. Mok gegere tok sing kedengkek. Mulih mlaku sayek-sayek. Ancene gorong wayahe. Mangkane kapan-kapan ora penting wong kapan-kapan yo mati. Yang perlu kita pikirkan itu kula sampean meneh mati iku tepak nglakoni apa. Soale pilihane cuma loro. Ana wong mati tepak nglakoni apik, ya ngono ku sing diarani bagus pungkasane namanya husnul mati pas sholawatan, husnul khotimah. Kok gak amin sampean? Nah, sing amin muga-muga dawa umure. Mati pas tahajud, mati pas zikir. Ngono lho, Bu. Bu. Ana wong mati pas nglakoni elek, ya ngono ku sing diarani elek pungkasane namanya suul khotimah. Muga-muga sedaya sing ikhlas zahir mania husnul khotimah kabeh. Ibu bapak adik-adik para jamaah, wong iku lek matine apik, sing mati ya seneng, keluargane sing ditinggal ya seneng, diceritakno bangga. Tapi nek matine elek, sing mati susah, keluargane ya nelongso, diceritakno ya isin-isini dapur. Nek matine apik pantes ngono diceritakno. Dek, mbahmu jare mati. Nggih, mbah kula niku pejahe pas tahajud niku tasik tendure tasbih. Tangan tasik tendure sajadah mbah kula niku kok sampai ndhuwure tasbih. Kowe aja nggupuhi Kim tak antemi pisan kok. Akim lho nggarai nggupuhi. Mbah kula niku matine mari tahajud wong iku sik wiridan ning ndukure sajadah, tangane lho sik nyekeli tasbih. Wong matine lungguh nang sentuk mara kelimpruk. Pantes bebekmu jare mati, Dek. Nggih, bebek kula pejah bakda salat duha. Niku tasik ngangge mukena. Nang Qur'ane niku ten pangkuane, bukaan Qur'ane, ketoke pas maca Qur'an bar salat duha. Pantes ngono kudu diceritakno. Ya Allah. Nggih Bu nggih. Budemu jare mati. Nah, nggih, pejahe ten gene Mekah pas tindak umroh. Pantes ngono diceritakno. Pamanmu jare mati, Dek. Winginane pas nonton dangdut iki lho melu joget nang kedengkek gak iso balik. Yo karepe nyawer penyanyine ngono lho, munggah lagi ngongkek geger matek. Masya Allah. Iki sing mati ya nelongso, keluargane yo isin, diceritakno yo isin-isini. Ngono lho Bu. Wes, lah lek kepengin mati apik, rumusnya sederhana. Urip iki kulinakno nglakoni apik. Annasu yamutuna ala ma'asyu. Manusia itu nanti matinya seperti apa? Tergantung kebiasaannya ketika hidup. Lek uripe kulino apik, matine ya tepak mati apik. Sama nak sering krungu to? Ana wong mati pas salat, ana wong mati pas zikir. Kaya Abah Yunus niki meneh matine pas guak dhuwit. Dene kan bingung nek cerita nang aku. Wong-wong itu bingung golek dhuwit. Lah nek aku ku bingung guak dhuwit. Aku sik tumen makhluk siji tok sak donya. Paling meneh matine tepak guak dhuwit paling. Tapi kan guake dhuwit dene kanggo fakir miskin, kanggo janda-janda muda. Tua, janda tua. Arek-arek yatim, terus pondok-pondok pesantren. Sing gorong iki cuma pondokku tok lho sing gorong. Halo? Halo? Nih, wong iku lek kulino
nakal, matine ya tepak. Mulane ayo wis intine urip iki ayo dikulinakno nglakoni apik, termasuk barokah maulid. Sampeyan tak ceritani nonggone kitab Targhibul Mustaqim. Alah tak sebutno kitabe sampeyan yo ora ngerti wis. Pokoke meruwi dadi tak ceritani ngono ae. Aku susah asline aku. Ngadepi wong ayu-ayu tapi oon ngene iki susah aku. Sing semangat iki asline sing nduk sebelah pager kono iku lho. Halo Zahir Mania semuanya, angkat tangan. Zahir Mania semuanya. Nanti kalau sholawat sesi kedua yang semangat ya. Suaranya keluarkan semuanya ya. Nah ngono. Ya di belakang, Beb. Rungokno iki. Iki leh munotoi kadoan. Jadi komunikasi dengan jamaah ini susah. Jarak antara kita dengan jamaah ini terlalu jauh. Tenang yang di belakang, I love you semuanya. I love you full. Aku mewakili beliau. I love you. Pengumuman untuk yang mau ngundang Az-Zahir lain kali. Oke, dikasih pagar. Oke, ada undangan VIP. Tapi jamaah jangan terlalu jauh. Kita itu nggak bisa nyambung gitu loh. Saya aja ngaji kayak gini nggak bisa nyambung. Kenapa? Aku tuh maunya deket sama kamu. Kalau jauh kayak gini kan kayak ada sekat pemisah antara kita. Padahal aku pengennya deket sama kamu. Wes, iki ono cerita ngene. Barokah maulid. Ono wong wedok ahli ibadah, punya anak laki-laki solih, pantes ibuke ahli ibadah, gadah anak solih. Ringkes cerita, sang ibu sakit, ditunggui sama anaknya yang solih tadi. Ibunya wasiat, nak dalem bu, iku nang sore kasur ibu ibu duwe 100 dirham nak. Lek cara saiki ya kurang lebih 30 juta. La tusarrifhu illa fi khair. Ibu pesen ya nak, duit 30 juta iku aja kon gawe apa-apa, jangan kau gunakan kecuali untuk hal yang paling baik. Si anak kan bingung, maksudnya hal yang paling baik itu apa? Dia mau nanya ke ibunya, maksudnya ya nopo bu, hal yang paling baik itu nopo bu? Bu, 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 aku ke cerita, ibuke mati maksudnya. Kok nggih? Berarti sampean pengen mati? Belum sempat menjawab, maksudnya ya nopo to bu, hal yang paling baik niku. Dipandang ibunya ngeleles, setek, bu, bu, bu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, yang tadi ngomong nggih, ketoke nyusul dilungkas. Akhirnya duit 30 juta itu nanti digembol, digawa otang-otong, digawa oyang-oyong. Dekne bingung, iki wasiate ibu. Duit 30 juta iki gak oleh digawe apa-apa kecuali hal yang terbaik. Iki gawe apa iki? Tak kekno langgar, tak kekno masjid, tak kekno pondok pesantren, tak gawe bangun dalan sing rusak. Tak ya opo sih, bingung aku kanggo apa iki? Digawa iki apik, tapi sok ono sing luwih apik. Padahal pesene ibu dikongkon gawe barang sing paling apik. Famarra bimajlisin fihi al-ihtifal bi maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika dia lewat, ada majelis yang di situ dibacakan, diperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ono sholawatan, pas ketepaan sing diundang grupe jenenge Az-Zahir dari Pekalongan. Terus sing ceramah Abah Anza dari Bojonegoro. Dekne yo melu lungguh ndok kono. Yo melu sholawatan, ngapik sholawatan yo khusuk. Walaupun dia agak di belakang karena memang Zahir mania.
Ini sebenarnya tadi suaranya keras loh yang di belakang, tapi karena jaraknya terlalu jauh. Sementara yang di depan itu agak bisu semua itu. Oke. Bukan Zairman yang di belakang, maaf. Bapak-bapak yang di depan ini kan doweh-doweh. Wong yang lain sholawatan mek ngene tok. Iku lho arek. Ambek lungguhe metungkruk sisan. Sing mburi semangat. Wis gak apa-apa, wis kadung manggon ngarep. Aku ngerti ngene mu tak pindah nang mburi sampean. Undangan ya wis. Timbangane manggon ngarep lambemu gak melu maca. Jembek aku. Protes. Anak buah kita protes. Maneh-maneh ditepakno lek nata. Unik nanti unik. Minggat unik. Pon. Akhirnya dekne melu longgo nduk majelis kono iku. Ya melu sholawatan, ya ngrungokno ngaji, ya oleh kotaan. Sampai acara selesai. Duite isih digembol ae. Pulang malam dia tidur terus mimpi. Faro'a qasran fil jannah min dhahabin wa zabarjatin. Dia melihat ada istana. Dia melihat ada istana di surga yang terbuat dari emas, lantainya dari berlian. Dia kepengin masuk. Begitu dia datang dekat dengan istana itu, di-stop sama penjaganya. Stop! Mau kemana kamu? Aku pengen masuk ke istana itu. Tiket. Aku lo pengen nyengunguk tok. Gak oleh. Tiketnya mana? Tiket apa? Lah duitmu 30 juta itu. Ibumu lak wasiat sih. Duit 30 juta jangan kau gunakan kecuali kepada hal yang paling baik. Lah tadi malam kamu kan sudah ketemu hal yang paling baik. Kenapa duit masih kamu gembol? Itu tiket untuk masuk ke istana ini. Tangi geragapan. Ya Allah, ternyata aku tadi malam udah ketemu majelis yang terbaik. Berarti sudah waktunya aku mentasarufkan wasiat dari ibuku, duit 30 juta ini. Kenapa masih tak gembol? Maka pagi harinya dia langsung nyari yang ceramah semalam. Jadi duit yang 30 juta tadi langsung disusul nih dikekno sing ceramah, ora dikekno sing mimpin sholawatan. Disusulno demi untuk ikut hormat acara maulid. Soalnya karo malaikat sing Joko mau dijagani, didhawuhi ngene, yo duitmu 30 juta iku tiket. Nggo mlebu rene. Carane tasarrufno nggo acara maulid. Lah kowe ning kono melu ngaji apa ora? Nderek. Melu sholawatan apa ora? Nderek. Entuk berkat apa ora? Angsal. Kowe nyumbang? Mboten. Lah iku kowe on. Duitmu 30 juta. Nggo maulid. Langsung isuke disusulno dikekno penceramahe. Malam hari berikutnya asli ki serius. Malam hari berikutnya dia mimpi lagi melihat istana yang sama, indah, terbuat dari emas, lantainya berlian, dan dia dipersilahkan masuk bersama ibunya. Itulah hikmahnya. Andaikan duit dikasihkan kepada yang mimpin ceramah, mungkin belum jadi tiket. Keliru. Andaikan dikasih yang mimpin sholawat, ngono lho. Ngene iki malah salah ngomong aku. Yo pintere dekne iku lho kok duwite iku disusulne nanggone sing ceramah, ora sing mimpin sholawat. Bu, lho sampeyan niku sak sagete Bu, mosok setahun sekali lho nggo maulid. Sampeyan mampune 100.000 ya 100.000, mampune 1 juta, mampune 10 juta 10 juta. Lek kaya Abah Yunus sih minimal 1 M, minimal.
Ngene iki Az-Zahir kalau Abah Hamzah ya kudu ditambahi. Minimal. Nek ora tambah ya ora imbang kok. Lho nek kelase sampeyan 100.000, 500.000, nah kelase Abah Yunus ya sak M. Ngono lho. Nek kelasmu 3 M, mumat-mumat mencret. Wes, pokoknya ngene wes. Duh, setengah rolas. Terus, ya wes, saya tak tambahi titik engkas, cek adil. Bejo untung, ayo aku kan onok khole titik, onok nyinggung soal maulid titik. Wes, gak usah bahas politik, pol-polan nek itik-itik tambah keri kabeh. Wes pokoknya tetep guyub rukun ngoten nggih. Wes ngene, bejo sampeyan dadi umat Muhammad iku bejo. Bu, kabeh nabi ki lho cemburu karo umat Muhammad. Kabeh nabi ki cemburu karo umat Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi cerita, malaikat Jibril itu pernah mengumpulkan seluruh malaikat, kemudian malaikat Jibril dawuh, jadi mau'idhah hasanah disampaikan oleh malaikat Jibril yang mendengarkan semua malaikat. Ya ma'syarul malaikah, he para malaikat. Sampeyan jawab apa? Dalem ngono lho. Anggepen sampean ki malaikat, ya. Aku cegak dhewean. He para malaikat. Zahir mania yang di belakang kapan sampean ngomong dalem insyaallah dadi bolone malaikat kabeh. He para malaikat. Absyiru, absyiru, absyiru. Bergembiralah kalian semua, bergembiralah kalian semua, bergembiralah kalian semua. Akhirnya malaikat-malaikat do penasaran. Halah, ya Jibril, ada apa wahai Jibril? Ada kabar gembira dari Allah? Ya, li'annallaha qad kataba asma'akum fi diwani ummati Muhammad. Karena sesungguhnya Allah telah mencatat nama-nama kalian semua termasuk bagian dari umat Nabi Muhammad. Malaikat kabeh langsung alhamdulillah saking senenge fasajadu syukran lillah ila yaumil qiyamah. Semua malaikat bersujud syukur kepada Allah, sujud sampai kiamat saking senenge digolongno dadi umate Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, yang paling menggembirakan para nabi itu adalah besok di akhirat para nabi semuanya oleh Allah ditetapkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sampeyan dadi umate Kanjeng Nabi ket mulai teko kandungan modele babar pisan gak seneng. Biasa ngono modele dikandani ibu-ibu sampean ki umate Kanjeng Nabi wis suwe. Mergo sampean ora ngerti Nabi Musa itu pernah mengajukan proposal 12 kali kepada Allah. Ditolak kabeh karo Gusti Allah. Ya Rob, ajidu fil alwah ummatan al-akhirun as-sabiqun. Ya Allah, aku melihat di Lauhil Mahfud itu ada segolongan umat, mereka lahir ke dunianya terakhir tapi balap mendahului masuk surga lebih dulu daripada seluruh umat yang ada. Maksudmu apa wahai Musa? Ij'alhum ummati, jadikan mereka sebagai umatku ya Allah. Jare Gusti Allah, enggak enggak. Lelajeng mereka siapa? Wong tambak sawah iku. Sing ora ngantuk. Ya Rob, ki proposale Nabi Musa sing nomor 2. Nenek rolas tak critakno kabeh, ya sampai soboh engko. Ajidu fil alwah ummatan
Kaffaratu dzunubihim khamsu sholawatihim ij'alhum ummati. Aku melihat di Lauhil Mahfud ada umat yang sholat 5 waktu bagi mereka menghapus seluruh dosa-dosanya. Jadikan mereka umatku ya Allah. Jare Gusti Allah, enggak. Lantas mereka siapa? Wong tambak sawah karo wong Bojonegoro. Mereka umat Muhammad. Nabi Musa ki lenger sampai digambarkan hatta ka'annahu yatamanna Musa ayyakuna min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampai koyok-koyok Nabi Musa ki lenger gak usah dadi nabi gak apa-apa wis. Aku gak usah dadi nabi gak apa-apa. Sing penting aku diakoni dadi umat Nabi Muhammad. Lho ngono sampeyan kok gak bangga ki lho. Halo. Yes. Mergo Kanjeng Nabi khairul anbiya, kita dicap sebagai khairul umam, umat yang terbaik. Para jamaah, 5 menit terakhir, Kanjeng Nabi itu dijadikan sebagai uswatun hasanah, contoh yang baik dalam seluruh aspek kehidupan kita. Makanya oleh Allah Kanjeng Nabi itu dijadikan sebagai manusia yang sempurna baiknya. Sifat basyariahnya, sifat manusianya Rasulullah itu nampak supaya mudah dicontoh oleh umatnya. Beda dengan Nabi Isa. Kalau Nabi Isa itu sifat basyariahnya nggak nampak sehingga susah dicontoh. Kanjeng Nabi niku ya dahar, ya ngunjuk, ya ngelak. Khutbah kok kesuwen, ceramah kok kesuwen, ya ngelak. Sholawatan kok sawi, ya lapar. Iki wis rada ngempet. Loh, Kanjeng Nabi ku ya sehat, ya tahu sakit. Kenapa dibikin sakit? Supaya bisa dicontoh. Wong waruke nek lara, ya apa carane? Nyontoh Kanjeng Nabi. Loh, Kanjeng Nabi ya nikah, punya istri, punya anak, berkeluarga supaya bisa dijadikan contoh bagi kita. Rasulullah ya kerja, kecil menggembala kambing, remaja dagang. Jadi Kanjeng Nabi ki ya kerja, gak mentang-mentang dadi nabi pengen apa-apa karek njaluk nang gone Gusti Allah, pengen dhuwit ngatong. Allahumma dhuwit, gak. Saiki kadang-kadang sik tas dadi ustaz tingkat RT gak gelem kerja. Jagakno amplopan. Halo? Siapa ngomong kaya sing ceramah? Ngawur, aku kerja rek. Sangkingane sampean gak roh ya gak kudu tak umumno. Anggitmu aku njagakno ceramah tok. Arek 2500 lebih sing melu aku, mangan kabeh. Njagakno ceramah tok. Ya gak cukup, wong Kaji Yunus ya gorong nyumbang. Rutin maksudnya nek beliau membantu ana apa niku sayur, bumbu, beras wis sering wisan. Matur suwun Pak Kaji, tapi ya tambahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit ya utang. Cek kenek dicontoh wong tambak sawah nek gak ndek dhuwit ya utang, aja nyolong, aja ngemis. Ngono Bu. Cek kena dicontoh. Paham tak gak sing? Lek Nabi Isa itu gak kena dicontoh Bu, karena Nabi Isa itu sifat basyariahnya gak nampak. Coba dipikir ta, mau sampean nonton filmnya. Kanjeng Nabi punya ayah, punya ibu. Lahir yatim, ayahnya udah meninggal, diasuh ibunya Sayyidah Aminah, kemudian diasuh sama Halimatus Sa'diyah, kemudian diserahkan ke kakeknya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib wafat, diserahkan ke pamannya Abu Thalib. Sampai remaja Rasulullah menggembala kambing, kemudian berdagang, terus menikah dengan Sayyidah Khadijah. Bisa dicontoh. Lenek Nabi Isa, Nabi Isa ki sifat manusianya nggak ditampakkan sehingga angel dicontoh. Lahir nggak punya ayah. Ibuke Nabi Isa asmane sinten? Maryam.
Sayyidah Maryam itu sekalipun nggak pernah disentuh laki-laki, tapi hamil, punya anak. Coba, lek nyonto ya apa? Lah kok ana perawan tambak sawah, meteng, terus mana? Kan ana bapake. Ditakoni tangga-tangga, "Lih, iki kok meteng gak ana bojone?" "Kan aku tiru Siti Maryam." Iku perawan gendeng. Gak kena dicontoh Nabi Isa itu. Umur 3 atau 4 hari ketika digendong sama ibunya. Ini masyarakat kan do protes. "Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya." Hei Maryam, bapakmu ki apik-apike wong, ibumu ki apik-apike wong, bapakmu kiai, ibumu bunyai. Lho kon kelakuanmu kok kaya ngono? Kamu hamil di luar nikah, kamu mengandung anak zina, kamu melahirkan anak zina. Sayyidah Maryam enggak jawab. Fa asyarat ilaih, sambil menggendong bayi Isa yang baru umur 3 atau 4 hari. Sayyidah Maryam cuma isyarah, nyuding tok. Syutingen. Iki umpama diungkapkan dengan kata-kata, takono dhewe nang areke. Lah masyarakat malah bingung. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi shabiya. Ya apa carane aku dikongkon takon nduk kene bayek lho, ya apa carane? Aja ngawur ta ya Maryam. Wong bayek kok dikongkon nakoni. Lah kok muni to Bu? Qala inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Bayi umur 3 dina neng. Inni abdullah, aku kawulane Gusti Allah. Lek nyonto ya apa? Lah kok ana bayine wong tambak sawah umur seminggu digendong moro-moro muni inni abdullah, diceblokno ambek ibuke tinggal mlayu. Nabi Isa iku lek kepengin apa-apa gak ada kerja. Pengen panganan teko langit, Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, gelodak panganan logor. Nek nyonto ya apa? Lek Kanjeng Nabi kan kerja, gak ndek duit kerja, butuh nemen gak ana duit utang. Kanjeng Nabi kena dicontoh. Nabi Isa gak nikah, membina keluarga bahagia. Contohlah Nabi Isa, gak iso. Ya apa carane wong Nabi Isa gak nikah? Nabi Isa juga kena dicontoh. Budal nang langit sampai saiki lo gak balik-balik. Ya apa arek iku? Lo gak kena dicontoh. Lah nek Kanjeng Nabi kan berangkat mari Isa, gorong subuh wis mule. Kok menengo iku. Aku yo gak paham kok arek iku lo gak mule-mule. Lho nek nyonto ya apa coba? Nek Kanjeng Nabi Isra Mi'raj mari sak berangkat, gurung subuh wis mulai. Lah Nabi saged mulai iko lho berangkat. Sampai saiki lho gak mulai-mulai. Jarine meneh mulai-mulai nek wis kate kiamat jarine. Kate mateni dajjal jarine. Meneh kabare ngono. Lho lek nyonto ya apa? Membina keluarga bahagia. Contohlah keluarga Nabi Isa. Nabi Isa gak rabi. Lek nyontoh Kanjeng Nabi iso, Kanjeng Nabi rapi, bolak-balik. Iki gak wani. Wedi mara tuwae. Sebelahe ya gak wani. Halo? Halo? Misale iki. Ana gak krungu aku. Misale ya ana wong nganggep gak nikah itu rumangsane ajarane Nabi Isa. Akhirnya dekne melu-melu gak nikah. Iki lek menurut aku mubadzir. Alate nganggur. Mosok cuma gawe nguyah-nguyuh tok. Ya panas, Bro. Ngono lho. Lho nek Kanjeng Nabi kena ditiru. Lahir dalam keadaan yatim. Yo nyatane saiki yo akeh arek yatim iso ditiru.
nek sasi Muharram Abah Yunus nyantuni arek yatim sak pirang-pirang. Arek yatim dikelompokno diunggahno panggung ngono kae. Wes kei bingkisan, dikei sembako, dikei pakaian, ya klambi, ya sarung, cap mangga. Tambah duwe, arek yatim seneng sampai ono arek cilik ndok ngisor panggung di pangku ibune nangis. Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku gak dipanggil, Bu. Aku pengen yatim. Jare ibune, kono ngomong bapakmu dhewe. Ya mbuh bapakmu kok gak matek-matek. Lek Kanjeng Nabi saged dicontoh. Karena Rasulullah sifat basyariahnya nampak. Kaya ngene iki lho, Bu. Halo. Jamaah manusia sing ceramah manusia. Kebayang nggak misalnya sampean jamaah manusia sing ceramah malaikat Jibril, sing mimpin sholawat malaikat Israel. Kebayang mboten? MC-ne malaikat Malik. Kebayang mboten jenengan kira-kira? Lho. Hadirilah tambak sawah bersolawat bersama majelis taklim dan sholawat Az-Zahir yang dipimpin oleh malaikat Israel dengan penceramah malaikat Mungkar dan Nakir. Dugi mboten sampean? Umpamane iki umpama kok sing ceramah iki malaikat umpama ya kan malaikat wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Malaikat gak bapak, gak ibu, gak mangan, gak ngombe. Dadi yo pokoke tuan rumah yo gak adek nyawisi mangan, ngombe, gak adek berkati, gak adek nyangoni nek malaikat. Nah, pengumuman Anwar Zahid niku mboten malaikat. Dadi yo mboten malaikat. Mboten malaikat. Nek sing mimpin sholawat iki rontok mambu-mambu malaikat. Dadi umpama cara gak digawe yo gak apa-apa. Kan wis rontok-rontok mambu malaikat. Kita ini uang, apa Bu? Kita ini uang, apa Bu? Nah, namanya uang, kuwi mesti ono apike, ono eleke, nggih napa nggih? Ndak ada orang yang sempurna di dunia ini, Bu. Jenengan kalau pengen suami yang sempurna, gagah, ganteng, pengertian, tanggung jawab, sabar, loman, sak njalukmu dituruti. Sampeyan pengen punya suami seperti itu, mati yo dhisik. Mergo eneke ngono ku cuma ning swarga. Lek ning donya ku yo ana apike mesti ana eleke mesti ana. Mangkane sak apik-apikmu nek pas ngelakoni apik aja rumangsa apik, sebab ing dalem apik sing mbok lakoni iku ana barang sing ora apik. Baleni. Ngene iki lho kata-kata ngene iki sing larang. Sak apik-apikmu nalika nglakoni apik aja rumangsa apik, sebab ing dalem apik sing mbok lakoni iku ana sing ora apik. Understand? Saiki tak kei contoh. Bu, misale ana wong ngemis, nyuwun sak welase. Nyuwun sak welas. Sapa ngomong pantes mau? Tak sampluk lambemu pisan. Iki contoh sayang. Nyuwun sak welase. Terus sampean paringi duit 100.000. Ngapunten, niku apik napa apik? Astagfirullah, ra nyaut. Sampean itu yang paling deket sama aku, Bu. Makanya aku dari tadi menghadapnya ke sini terus biar agak bisa komunikasi, biar nyambung. Maunya aku tuh nyambung sama yang belakang sana, tapi terlalu jauh. Kamu yang mewakili. Maka semangat dong. Lah aku mau nyambung sama yang sebelah sini meskipun deket tapi mbidek kabeh ngono. Watu kabeh. Gregeten aku kok. Jengkel pol ini loh yang kamu yang deket.
ana wong ngemis sampean paringi dhuwit 100.000 apik napa apik? Sing banter apik napa apik? Oke, tapi ing dalem apik kuwi mesti ana eleke. Apa sampean lali? Mazalar rajulu yas'alun nasa hatta ya'tiya yaumal qiyamah wa laisa fi wajhihi muz'atul lahmin. Wong sing senengane ngemis jalukan iku meneh dina kiamat datang dalam keadaan di wajahnya enggak ada dagingnya sama sekali alias jadi tengkorak. Kenapa raine dadi tengkorak? Sebab ngemisan, sebab njalukan. Kenapa kok njalukan? Sebab kulino mbok kei. Berarti sampeyan punya peran membantu wong iku raine dadi tengkorak. Halo? Loh, makanya aku lak ngomong, ing dalem apik sing mbok lakoni kuwi mesti ana eleke. Sekali lagi, ana wong tambak sawah. Iki bose iki. Bose sing lemu rontok gendut iki. Jenenge Kaji Rudi, niki dulur kula. Mpun umroh balak-balik kalih kula, haji nggih nderek kula, tapi ya bayar dhewe-dhewe. Mbok anggap aku dibayari iki, gak blas. Ya mek bareng ngono ae, ya kapan-kapan dibayari. Misale iki pas mlaku-mlaku, ngono Pak, moge, motor gede lho, kan duwe dhek gobayang. Terus ana warga tambak sawah ngetutur kemulan jakete iki tulisane Zahir Mania. Ditakoni ambek bose, "Loh, sampean kok lapo?" "Awakku panas. Aku mau bengi ku mari melu sholawatan ambek Azahir. Masuk angin. Awakku panas." Ketepaan nih. Sik entenono ditukokno parasetamol. Iki lho sampean nombe sak banyune pisan. Bareng diombe alhamdulillah jodoh, langsung adem awake waras. Ngapunten, Kaji Rudi niki sae napa sae? Sing banter sae napa sae? Sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa sae? Kok kaya disaksekno ape budal nang kuburan. Sae. Zahir Mania sing panas awake mau diparingi parasetamol karo Kaji Rudi, awake adem dadi waras apik. Tapi apa sampeyan ora tau krungu hadis humma yaumin kaffaratu sanatin? Loro panas sedina iku ngelebur dosa setahun gara-gara parasetamole Kaji Rudi. Arek mau dosane setahun ngentok gak sida dilebur. Umpama arek esek panas dosane setahun lebur, ya nek panase mek sedina, lah nek panase 5 dina kaya dosa 5 tahun gara-gara parasetamol arek iki. Paham mboten? Sing sebelah kene sitok engkas. Lek sampean weruh wong sing menurut sampean elek, ojo pisan-pisan sampean elek-elek. Mergo ing dalem perkara sing sampean anggap elek iku ana sing ora elek. Baleni. Mbah. Padahal kata-kata ngene iki asline larang lho asline. Kedawan. Ayo asline sampean sing oon. Wis ngene wae, Bu. Saman duwe bojo kereng nyengit gek medit. Isuk gorong sampean gekno kopi lo ngamuk-ngamuk. Wong wedok goblok. Wis ngerti lek yamene ngombe kopi gak digakno, gak melek tamu-tamu, gak melek. Kopi. Wong lanang nang ngamuk-ngamuk, ngono ku wong lanang apik ta elek? Apik ta elek? Ngomong melek kok kaya dendam ngono modele. Bu.